Kalau bikin kopi enggak usah manis. Lah kok koyo film kartun kae. Sing mundul. Kopi. Kopi yo. Wis panggah kopi wis kok ibayu masak ibayune. Kopi. Nang iki ora ngati-ngati kok ngado. Apa wadi wasana lu gureng ngopo kacang kacang anyar itu oke nek manut pasarane yo 5 iki 5 kuwi pon wadi nah kuwi pon paing pon wadi nek manut dino yo 7 iya ta ana jebule mang goreng ndok ngene jere kacang yo ndok iki ndok goreng ndok geger lek ora wong pengalaman ora iso goreng ndok kita iki pengalaman nggih nah kaya piye goreng koneh iki goreng ketan. Kompor yang mbok diresi-resi. Diresi terus gaya apa aku engko? Resi api. Lah iya lek diresi terus aku gaya apa? Ora gawe kompor. Sithik iki kompore gering. Regete lho, regete diresi regete. Iki apa? Engko kira ora masak lek ora nek regete. Untuk kompor iku ora terus mbok jual. Untuk pokoknya tak den. Ya pok aku ki ora denye. Ora kene piye? Derma kanca nang ngilingne. Wis eling kok gak mau elinge kok kira dite niki semampun. Yo ngilingne ben rada resi jaga kebersihan. Lah iya lek resi ya dirai ora nggae kompor. Ben gawe kompor lho, gawe opi lho. Yo online ae. Apa? Gawe apa kae jenenge kae. Nah, ngene kulo lek goreng ndok manut pasarane iki 5. Kliwon lebih baik kliwon lagi lo nah kayak kios kepenak kan ngomong sao repot dengan ngalah-ngalah nih wong mantu sak camatan eh kok yang ngono sik tinggu alah yo lemahku ngono sak gerak. Loh, lah iki bekas restoran ternama, Bro. Restoran ternama. Yo koyo ngono kuwi. Iya, MK coy. Apa MK kuwi? Masak karepe dhewe. Yo lek ana semute kok dikira semur rabi. Nah. Udah mendidih, aduk ya piye. Nah. Iki wis kena di rakot wes wes mbok njaluk aku ora oleh tumpetil belajar kowe itu njaluk istro tanggal jembute kakung weh enak kendal apa kendal apa kendal kaline mumu bareng disendal jembute kakung ngombe kopi rasane legi kadung jatuh hati ditinggal pergi agak ditinggal rapi.